Tan kawusa manjing wonten gumbit sanggar sangarup. Nana gandha kecampur nalika semanten Nata Mandura Prabu Baladewa ngawi sangganing para sata Kurawa pating bleber pating Caka Tirta mludhakaning daratan. Ndanging Prawadyabala Pak Sur tambur myang suling pepandhen dalutak mewa bandera kakandha warna-warna pindha jaladriyana Sri Kawuryan Gandhok blegudug suwaru gimbal sumarante hawela nuwun sewu nggih ingkang bapa ingkang kalima cemadong dawuh kados pun nyanggen paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata Indrawati nggih menika penindang lara temon. Nuwun sewu ingkang abdi ngepatihan cemadong dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ingkang rayi Banjar Jungut pundur sasana cemadong dawuh lho. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun Kartomarma cemadong dawuh. Bodono. Wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang lara temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih? Sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun endang lara temon. Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Lesmana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para sata Kurawa ingkang nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Boduna wonten dawuh. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng endang lara temon.
badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedreg rame madaning Pasewakan. Ngantos Bagong matur kersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Lesmana Mandraguna. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling kanepson. Kula padu kalih Bagong. Panjen Bagong iki panjen wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, gareng panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sunggun kadidyaning Baladewa, wenang boyong endang loro temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Harasenguni. Wah, wis mboten nonton sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula Kulawa dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Dur nun. Dawuhe anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong nika wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Poming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndithik kok mung mungsuh kere. Wegah kula. Dur, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah, ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukaning anak Prabu Baladewa mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake, Citraksa, Citraksi. Sing ciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Nggih, ngersakaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat aja kalau dosa kewani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to? Nggih. Nggih, yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadangmu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong, ora dadi kadange Baladewa. Nggih.
kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu ta kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka aku wis weling karo kowe to Le kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson wong nesu iki ora apik nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kowe janjane tok goleki apa men do ngerti nek wah Bagong wani wah Bagong kendel ngono to terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane kowe ngerti ora Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan Begawan Durna Patih Sengguni Dursasana kabeh ning negara Ndarawati mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budal goleki kowe karo aku ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awak dhewe urip nek menang Kurawa kowe karo aku modar truk muni pisan iki kleru ora truk kowe tak takoni kowe urip iki wedi mati wae ha kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta Truk ha wong urip ki dagang tuna andum bathi bathine nek bathi-bathine sapa sing didom nek tuna sing dibakul apa wong urip ki tanpa pawitan kowe tau memis wae Gusti kula nyuwun urip ngono wae Gusti kula dipun lairaken rak Gusti maringi urip karo kowe lahir batin nyo kowe uripa lakonana uripmu kanthi tuntas so nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti wong urip ki sek ikhlas ngono ora sembodo nang omah ngeplaki bojone disikut kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma kosek-kosek kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi ngapa aku sangus ngomong ngaku ayo ngaku gah kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Girilusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga detik kolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara sak 500 kok rusuh-rusuh ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe nang njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak rampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Anten aku kepruki bakule, wis dadi sistem.
Saiki kok nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha kan? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan to. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, Heeh. lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Potok ndasmu ora. Ngerti aku ki duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 Mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utang mendeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dipukui terus. ya ben tak niati ngomah ya mung doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nek kon perange mesti siap. ya nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing nek kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawiya gelarira wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapate. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati. Bagong. Ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya iya.
Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming makte? Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unake Prabu Baladewa wawarisa ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh, tak kirim kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan karo anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ra, Truk? Iki ketok saiki. Ya iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Mo, hati-hati lho, Mo, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, rak tranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep belut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep arep paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak iku lho manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suarep aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma. Tur wani karo Bendoro para
terus kowe. Dara Tirtanata kasabukian gunung Tapuk Guna. Wajib jajaran sekretari bawah yo. Pitluke kok goblak-ablik kula kok tak pitake dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa sing wadya sing pabalajan. Laden Hayo Dharma Gati. Pengiran Pati Negara Kestiya, Kadhagnata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Iwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajamu baraka. Hoi. Ejian. Bosian. Wah. Ada juga nih. Tiba-tibaku mocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bocian. Bocian. Ejian. Tak entuk kalau jengkik. Iki apa iki? Saka mancing jeneng aku kowe. Ora apa-apa edan. Cokotke tikus wirok Ora wedi. Ayo cokot. Ora apa Edan. Cokotke kodhok. kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku. Wedi. Wis entek. Usakane sih ora. Wis entek.
So. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durung gati kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo. Heeh. Wah jan akeh banget iku Kurawa nganti gembrobyos. Iki urung sepiro ora sak pirangan sing urung maju itu. Ah iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ra iso nandangi. Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Iki tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Ya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku yo jajak kene. Kowe iki ndodot kok yo cethile ra jamak-jamak ya. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya, Truk, degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramarta, Jawrata ingkang yen padha-padha kae. Jah kula man. Kalah. Nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih diunekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lek Tirtanata inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadratha ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mungsuhe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati dening aku. Niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek nonton pamlik kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus mudal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ah terus Kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku. Kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo, Man. Ah iya. Pudel kula entuke kodhok kelok. Kula beto kula templeke kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan, Man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus Kalah. Petruk ngantem kula jeblet. Ya jajasi kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon. Bagong. Bedek uwe dhuwur banget kejeloki sirahku ro blis.
kalah. Kalah, Pak. Kowe iki Kadang Nata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek jala kula biasa. Ora isin. Lah, isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Anjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing gurung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po. Mungsuhe napa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis. Kula sing ajeng maju methoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ra duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi semigawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Sesata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjau akhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tuthuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. isih akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange Petruk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi, iki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. ingone ra ana sing mangan. Sing di omah tuna ya. Turah akeh ora ana sing mangan ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu semuri tuthuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njaluk pamit. Sing ati-ati.
kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man, Hmm. kula kandhani nggih, Man. Heeh. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang nonton iku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lho lah iya mergo nek sampean menang kalih Petro niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Heeh. Pak Kuswati. Lho. Kowe kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe Cethuk ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citrasi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? ya ora ono. Ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Paham. Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbembangane ra wayangan. Ha iya. Lah tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti Kurawa. Bosek. Niki berarti Kurawa sing kajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Hah. Oh, sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citrakswar nang ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju lho. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina. Cencang jenggot kroncal.
weton. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepmu. Wah, Petro nggih. Dara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer, pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa selawi taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan blecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, jotoso. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, nggon dodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki. Nyo, lho dimatke. Nekake sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane mungsuhe matke. Ngoten lho. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Bareng apa ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Anggere. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yoke. Mano tau? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira? Pisan-pisan wae. Yoke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Mau sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sankas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men kowe. Kono ku aku pengen ngrasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Modar. Ora apa-apa. Kowe dan gentenan. Aduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, sate ora nepati janji ora ya. Ngati-ati, oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita, wah, ning aku wis bacut don. Wah, cilaka, ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong diagama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora diagama kok ya. Oh, nyo. Ut. Ha. Halo. Kurawa yurakan tenan. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas.
enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya. Oh. Ya. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wong. Oh, wis buyer dah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwate. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran kok mabyur men. Kapokmu apaan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wo, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dur sasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumangga. Pripun, Pak? Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanus maning jajalan. Petruk saya kinani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nenggala jeblok ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa ya? Wah, totok mudar. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Dek. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut kowe. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran sekretaring bawone iblis lan Petro. Bagong ora minggat cuman kono tulate grete nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur.
He. Kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lah apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan lho. Aku tak ngasuh. Ning jodite. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapuri tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Dapurmu ra. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju bakong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nylameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandare anakmu ta. Ora ya. Iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Kono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh ya. Padake ora ngerti. Heeh. Iso lulus dilengkan lulus SMA. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ora iso nek tiba ndak lara terus. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya. Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Weh, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak dol neh ya. Kowe cah nekat tenan kowe. Oh alah, Mar Semar. Oh alah, Mer Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak.
Awakku mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Hei. Wah keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe apa piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki men ndonga ta, Tru? Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uise ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Ayo Tantro. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Aman surang-surang cek, Tru. Goleke pusaka to, Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Yo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Ya. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glati pramuka? Wagu ya. Wagu. Ora ana, terus terserah apa. Pedro kandhang malo wonten dawuh sinu. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana, Gong. Watonya lho. Bambu runcing. Iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Ku nek goleki gareng malah ngrekoso. Ya, wis anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh ngentokke omongan. Rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari ya. Panon maring jangan sekencan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nulun nang mburi ora. Panos maning jajaran suwantane bangun iblis lanang. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane ayo Baladewa mungsuhmu iki Prabu Bale metu. Iki aku ngedep kaca
Jaya Mrata Jaya Dimeja. Wah, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong ta iki? Aja ngawur. Iki Prabu Balemetu. Kowe cangkemmu ayo jojoh negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa ngono. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takon apa? Kowe Bagong. Iya. Nenggara ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo gleteng tengah kurban lagi. Woi ajalah. Bestro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pentro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu kowe. Aku golek Narsung. Goleke lesung. Goleke Kamandra aja sembrono. Kowe wis mangkat? Oh nggih, wis tak kendha. Wah, jan ku tandange edapi-edapi Cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembrobos urang-urang bejane totoh nyawa ya wadake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Ikat no. Ganggu wong ngombe es. Bayar dong. Urung. Omong nek sing bayar aku ya. Iya. Weh, wong kok ngleleki ra jama-jama. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane Ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran-darahe ora lancar. Abuh. diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuwang yo. Kondur cara Mandarin ora. Remo dereng aku kowe. Lho, iki nggawa gentering apa? Hocah. Wote jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong ora Baladewa pola kaya wong edan. Ah, wacu. Ono, ho. Waci jawang. Wah, mutar wae iki. Prabu sampun kados mekaten. Kresna. Koko Prabu
rayipun Kresna. Ah, yakin Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare kok Prabu. Iya, iya. Hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Lenggah prayogi. Iya, iya, Sayu Prabu Ndarawanti. Oh, iya. Prabu aja ngekuk-ngekuk koyo ngene iki. Terus sih. Inggih kok Prabu, inggih. Lenggah. Iya, iya. Iya. Inggih, inggih. Kresna. Wonten karing dawuh. Kula aja percaya. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Nggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo. Kendel. Iya. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, ya. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, wonten maring adawuh. Piye ndang ora temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aku ki sing dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Kae pandal maning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Bahasane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal, salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, arep percaya aku apa karo mrimu? Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, Piye? badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Ratemon. Oh, terus Endang Ratemon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Ratemon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Ratemon ngaton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. lho, njaluk pepanggil. Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendherien. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus. Gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Oh. Wah, Yo, yen adan sak tenane abot nanging tetep pun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu. yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, wis tak dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura.
Sri Bala Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Tyapanon Cinawi ira wang-wang Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, Lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten Kakung nggadahi pepanggil, temanten Kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Papenginan mengkono. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten Kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lha niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salen piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kok ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki lek salen piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Iki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo, Bagong. Petro kantong bolong dalem sinipun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndaturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petra, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong,
kon bayar sih. Cerewet kowe ngapa ta? Ana sing ngekeki iki lho. Mun nek krungu Mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Mana krungu iki lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora Kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang engko ora tak wani meneh. Nggih nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ponakan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong. Mboten. Nyotampanono. Kowe dhewe peken dhewe, nggo jajan dhewe. Mulai. Aku Hus. Wes kok. kowe urung Moh. mau ya wis. Ngono kok Paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Suwasa pucine Parijata Kencana mburine gamelan Lokanata ditabuh para wiyaga ratu. Ratu 1000 negara, ratu 1000 negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Suwasa pucine Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokanata kali anu nggih ratu 1000 negara ya. Heeh. Sing nabuh. Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih. Iya. Bareng Iya, iya. kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Dosa pucine. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sawayo ayah? Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot ora? Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati Bagong. Nggih. Ya tentane, Tru. Ya.